Nyata kabeh walengku rina lan wangine jangati kembang wajah ganda sabala tandane tresame sita mati sita mulya. Sajae nyata kabeh walengku rina lan wangine jangati kembang wajah ganda sabala tandane trenyamping sita mati sita mulya. Sajae nyata kabeh walengku rina lan wangine jangati kembang wajah ganda sabala tandane trenyamping sita mati sita mulya. Rina lan wangine jangati kembang wajah ganda sabala tandane trenyamping sita mati sita mulya. Anjasmara harimami ayo yogane karo nyegaki kok meneng bae lalele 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 ngetan bali ngulon
Ayo dijengglengke. Mas Tutik. tanding murun desma Numpak andong jalane goreng. Gotong royong nyambut kawin lulu. ya mati wong ayu para kang pamit palastra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam kawilujengan kagem kita sedaya. Nduk anakku bocah ayu limbuk, Nduk. Ana dawuh pengendikamu apa yo? Sepisan ayu tansah ngunjukake rasa syukur kunjuk panguwasaning Dat kang murmeng dat Gusti kang Maha Kawasa ya, Nduk. Awit nyatane ana ing bengi iki aku kelawan kowe uga para rawuh sedayanipun maksih pinaringan lelenggahan wawan pangandikan silaturahmi ana ing daleme Pak De Sutris kene ngono, Nduk. Iya yo iya. Wah, jan hebat, Nduk. Pak De Sutris wis kelakon tenan anggone ngomah-omahke anake barep ngono, Nduk Limbu. Iya yo awake dhewe melu bungah ing antarane sedulure awake dhewe Raka Mas Amin saputra wis sah duweni garwa utawa sisihan yo iya. Iya, Nduk, iya wis awake dhewe sebagai teman ya, Nduk, awak yo mung bisa ndongake muga-muga anggone omah-omah adikku Prihantara karo Mbak Umi dadi keluarga ingkang ayom-ayem tentrem, keluarga ingkang harmonis, keluarga ingkang bahagia donya prapting delahan ngono ya, Nduk. Allahumma amin disekseni karo alam ing bengi iki. Wah, iya. Udan. Ya, uga ndedonga muga-muga adikku Amin ya ndang duwe putra, Pak De Sutris ya gen enek hiburane, ndang momong putu ngono, Nduk. Iya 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 nderek memuji karo nderek ndedonga muga-muga anggone Pak De Sutris kalih Ibu Sunarni Ya. angging Sunarmi. Sunarmi nggih anggenipun ngentas pitulus putra Jalu Raka Mas Amin cekapong ajeng turah wingking. Wah, iya, Nduk, iya. Temanten kekalih mugi dados temanten ingkang pikantuk berkahing Gusti. Muga-muga dadi judhup donya prapting telahan ya yo. Wah, iya, Nduk, muga-muga dijabahi dening Gusti. Uga rikalenggan iki wah jan Pak De Sutris senenge tanpa upama kok, Nduk, dene nyatane anake sing dideng-deng kaya kendang sing digolo-golo rikalenggan iki wis antuk wahyuning jodoh. Wah, jan Amin ki nek diitung-itung ngono iki jane iki nek niru lakuku ki jane wis nyekolahke anak, ya ta? Kuwi nek tumrape awake dhewe. Iya. Wajan. Aku ya melu seneng, melu bungah dene adikku Amin ya kelakon omah-omah tenan berarti iki ora rugi le sunat ngono lho, Nduk. Ah ya ora rugi le sunat, heeh. Jodoh pati rejeki kuwi menungso darbe ngerteni ya yo. Iya, biyen tak kandhani nek gur dienggo pipis mbok diganti pralon wemin aku ya. Lah iya aku ki yo gagas lho. Dolan ning Mah Kidul Bulu kono ki rumangsaku nek gur dolan tanpa ana perlu jebule paring kabar. Lur aku tanggal semene rabi leh ku tekok ya kaget. Kowe iki rabi tenan apa ora leh ku takon ya mangono. Heeh, iki besok tanggal semene aku bakal nglakoni omah-omah ya wis melu seneng wong gandeng kanca seprana seprene ya Yung. Iya. Aku ya melu seneng ya semoga-moga anggone mengabdikan
ana ing negara ya rekae saiki dadi Pak Guru ya alhamdulillah. Iya. Jare ya wis kangkat P3K. Alhamdulillah melu seneng. Nek nop apa yo kuwi ndelok kelakuane. Kelakuane kancane awake dhewe iki nek dikelirke ngono ora patut sing ngerti omong awake dhewe. Aku yang gumun bareng wis duwe gelar S1 nadyan to kuliah iki 10 tahun. Ning 11 tahun ning nyatane ya rekae iso nglatih gugur gunung. Lah iya, aku yo gumun tenan. Gumun setahun tenan. Ngatasé Amin sing biyen ki yus kaya ngono kae. Saiki dadi dwija. Ah, iya dhisik ki nek jajan wis ora tau bayar, gur sing bayari aku wae. Saiki penganggone ya wis kathok alus ya Wah, yo. iya, wis Biyen ki kathoke suwek-suwek Saiki yo Pak Guru, Mbak Umi yo Bu Guru, Oh, iya. ibuke yo perangkat desa. Lah iki Pak Desutres iki arek kipas-kipas iki. Jatahe momong putu besok. Wah iya, aku yo sawetara wancu ora kepanggih karo Pak Deku Sutris. Dhisik iki apa ku saiki jenggote kok malih ireng ya apa? Kuwi ngono disemir. Wah iya. Pak Deku saiki wis anu kok, Nduk. Pak De Sutris saiki wis sepuh saiki wis wong Sumeleh rasane. ngarepe masjid wah. Lah nggih, wis sumeles rasane ya yo. Iki uga ngiras pantes ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Kepala Desa kene gadingan kene ya, Nduk. Iya Pak iya. Kadus, Pak RT, Pak RW uga mbok menawa bapak-bapak tokoh masyarakat perangkat desa kene ana lusak-lusu ngaturi awake dhewe njaluk pangapura ya Nduk wong kabeh mau ya jarakan ora terkonsep sing kanthi apik. Iya iya. Lah wong kepiye wis tak omongi, Min iki engko dalange gentian ngarep mburi. Ora, pokoke jejer. Lho. Gek iki penyuwune manten. Harus follow piye coba yo. Aku ki lho Pak Des utus aku nganti mumet lho. Kaya maca skripsi niki lho. Estune iki. Sewengi ndengkluk maca naskah mergo ora maca naskah engko tumpang suh iki. Wah iya wis sawetara wanci ora suwanono laladan gadingan kene nyatane kahanane yo tambah maju Nduk, pembangunane yo hebat, Iya, dalan-dalan yo alus, omah-omah katon bregas-bregas, masyarakate tansah guyub rukun, nadyan to beda penemune, nadyan to beda agamane ngono kae Nduk. Iya, bengi iki ditok tenan Pak Ditustris kalawan teng garwa ya Yung. Wah, Mas iya. Amin jan luar biasa kanca-kanca sing nyengkuyung ya wis ora sithik pirang-pirang kabeh padha Ya, nyengkuyung anggone Pak Desutris dalah ibu kagungan hajat. kanca-kanca pengrawit ya sangka isi Surakarta, kanca-kancane Mas Amin ya wis matur nuwun engko nek mantuk ya wis ora usah salaman wis bablas mantuk ngono ya Dik engko. Adik-adikku pengrawit, adik-adikku presiden kok ya wis ora usah pamitan, wis mantuk engko enenge apa digawa ngono bae. Aku ngesir motor sing dipajang Yung. Iya, wah iya montore apik. Iya, banjur iki awake dhewe sowan ora ijen ya Yung, awake dhewe wis dicawisi komplit. Apa dene krawitan ya wis awake dhewe gur kantun Iya. mancal. Sinden uga awake dhewe ora mangerteni siji lan sijine awake dhewe. Sindene iki ana 5, Nduk. Aku ora kate ketok ditepungke to Yung. Uga apa sound system ya bergas, uga di streaming kanthi video syuting sing gambare bening Nduk iki. Wah, alhamdulillah nggih matur suwun. Mugi-mugi anggene panjenengan sedaya paring sengkuyung dhateng Pak Desutris dalah Mas Amin pikantuk piwales dening Kang Kuwasa. Wah, aku percaya kok Nduk, tamune Pak Desutris ki ya banyu mili wong Pak De iki sing dikaya ngapa srawunge jembar banget kok Nduk. Aku biyen dik ijik ngendangi Amin ngono ki tenan anggere nek wong mendem nek wong gelut ngono jer Pak Desutris ki wis sedakep ngene karo mencereng ngono ki bubar tenan. Ora nek sing wani gegeran. Wah iya. Heeh. Ning saiki wedi karo karo ibuke. Oh, ngerti kan. Niku urung nek engko tampa putu ya. Wah iya hebat. Engko nek tampa putu wis jan ora iso nyandi-nyandi Pak Desutris mesti gur dikindel putu terus Iya. Mbah Kakung.
Sadurunge ngaturke lelipur sing akeh-akeh nduk iki ya ora ketang sak lagon dienggo ngundang Mas Manten, Mbak Nganten, Mas Amin, Mbak Umi ya supaya anggone omah-omah ki anteng jenjem guyub rukun iki ya diaturke lelanggaman sawetara. Aku njaluk apa ku setya tuhu ngono gene nduk. Ya Yung. Ya, Sarujuk banjur sing ngaturke sapa? ya iki ana pesinden cacah. Sapa engko sing ngajeng ngaturke sinten kok karo pesindene gen ditepungke karo bintang tamune pelawake jare ana 8 kok, Nduk. Iya luar biasa saestu. Disembadani mau awan wis campur sari. Bengi Bengi iki wayangan, sesuk kusplus. Sesuke bengi hadroh. Nganggo hadroh. Ayo wis monggo Bu Rini dhisik wae. Sing tak kenali ya lagi iki. Burini niku sing nggih. pundi? Iki sing mepet aku iki. Oh. Iki tak tinggalan nang omah gur melu wae nyandindi iki. Nek ora melu ndak mampir dalan. Lah mengke kula melu sik kendang jenengan yo geger. Lah apa to? Sik kendang apa kuat ngopeni? Oh ngenyek jenengan ya. Lah, Nggih. Sowan perdana ana laladan gadingan kene nggih Bu Rini. Nggih. Masyarakate hebat-hebat. Mergo Sukarjo ki caket banget karo Kraton Surakarta dadine sopan santun unggah-ungguh ya isih dijaga. Kula kinten niku nek gadingan cerak klithikan nika, tibake mriki to, Pak. Nggih. gading. Kula meh ajeng mriko lho lah kok tibake mriki. Nggih. Pak Kades monggo dipun rahapi, Pak. Nggih ngaturaken Bapak-bapak perangkat desa. Kula pun lali jenenge, Pak. Kula dangu mboten sowan mriki. Udakara wis 12 taun, Yung. Awake dhewe gelar kelir kaya ngene iki. Kula terakhir tilementen gene Pak Desudes mriki pas Covid nika. Kula diusir Pak jare nggawa virus ngoten. Ayo Bu Rini. Dibawani apa ora? Ya dibawani to nduk wong isih yahene. Lah iya. Jare wayangane teko jam 6 esuk. Ora Yung iki manut pengendikane Raka Mas Amin, yo ade ora bengi-bengi jalaran sesuk kuwi isih ana pakaryan meneh, dadi awake dhewe yo mong ki nemong. Ya. Monggo Ibu Rini. Loh, langsung diorakake pamintaku. Kedang apa ta, Le? Ngenten. Yung, Piye, Nduk? aku tak takon. Dek kenapa? Mbak Rini iki janjane mono iki ki garwane sapa to, Yung? Anu, Nduk, ngene ya. Kuwi rekake ya ora rekake. Wong sing bendaharaku ya kuwi saiki kok, Nduk. Oh, ngono lak ngono. Dadi nek ngejak aku saiki ya nek dolan nyanghik wae. Ora perkara nyanghi mergo yo enek nggon liyane. Iki apa to genah iki? Genahke jenengan iki lho, sakniki niku genahe lak garwane Kang Ngraka. Lah niku Mas wau genah Erwanto. gorekake no kok. Genah gorekake garwane lagi genah iki kepiye ora? Genahe piye to, Yung? Nek enek panggung ngene iki mitra kerja, Nduk. Oh, mitra kerja. Heeh. Ning nek nang omah Ya mitra. Pun mboten sang rembug ngoten niku. Pokoke intine mriki nyengkuyung Mas Amin anggenipun napa niku nikahan nggih Mas. Moga dados keluarga ingkang bahagia sejahtera selalu. Pokoke mang manut kula kali Mas Irwan. Kula kali Mas Irwan ku ora nate padu. Ora tau padu ya Mas ya. Ora tau tenan min nyonto aku. Duit kabeh bruk nyawang wedok min ngono sampe nek gajian. Aja nganti ndoko duit enek pecis. Bro petutru. Aku mergo dhisik tak ndoko enek pecis pas tak nggih atakiyat ki jiglok. Ngono. Ya. ngono. Gajimu piro saiki? SK-ne ora oleh digadekke lho ya. Engko nek SK-ne digadekke iki arep mulang males. Perangkat desa ki yen digadekke arep nyang kantor males. Kuwi sing ngomong kuwi. Hatut
Awakmu ngendang langgam Setya Tuhu wani ra Min? Wani ra? Ngendang Setya Tuhu. Eneng SSN lho mburi. Yen ora wani kon nyepot SSN-e to yo. Amin ki gelare akeh lho yo SSN karo SPD jare arep dirampungke. Nek ning awake dhewe iki gur trimo SSN nek Mas Amin ora. Mas Amin ki yo SSN yo SPD rencana. Data lagi yen cedhak tanasa mulat sida asih Rondindo dindung pendo mimi hamin tuna hayo bareng nimas hana tapi wajib pendo mimi hamin tuna iki nek ganggu ki nek omah wae Aja diganggoni to yo kok Bang dijual kok jawe. senengane ya digawe-gawe. dadi malah kleru Ayo Nimas. ayo barengan nimas ana tapi wajib sida asep Monggo sing ngaturke Mbok niki adik-adik langganipun. Adik-adik monggo. Kosek yo mau jare sing ngendang arek mantene sida apa ora. Mas Amin munggah yo. Ayo kene. Engko tak sumbang. Ayo kene. Ya. Tenang kene ayo kan iki direwangi awake dhewe iki gawe naskah ya, Bro. Nah, wong SSN kok. SSN SPD. Nah, wah jan bagus e. Marep ngetar marep rene. Nah. Dadi nganten ki ora oleh gendhes kudu berwibawa. Aku yo gumun kok. Kok ya saiki gelem pecisan ngono yo. Biyen ki ngerti ku ki rambute abang, gondrong. Wis ning saiki ya wis gelem dipotong ketok bagus kae. Setya Tuhu. SSN wis dadi guru secara luar biasa. Monggo Bu, ayo. Wis ben iki mantene yo, wis ben awake dhewe iki tenan seneng tenan. Kancaku Amin iki omah-omah iki tenan lahir batin. Yo seneng dilanggamke tenan. sik. Yo. Min, dilanggamke sik. Yo. Ndelok tung tak deng. Oh iya. Pak Bambang tuku gedang. Yo Setya Tuhu. Monggo burine monggo. Aku kang setya satu wet nganti saiki
Bocah ngapa-ngapa iso ya, Nduk. Ngorjen ya pinter, nyiter ya pinter. Ngendang ya apik. Iya. Ayo monggo. Juwalolo mugi lestari yo tulung tak kedet kahing wiji Mas Manten. Matur nuwun yo Mas Amin. Oh, nggih. Yo. Tak sumbang tenan nyong kok derek aku ki. Ya, matur nuwun ya. Aja dibukake nang kene isin. Weh. Yung. Wah, hebat ya, Nduk, hebat matur nuwun. Niki uga ana bintang tamune kok, Nduk. Iya, Yung. Ayo, diatur. Timbali bintang tamune, Nduk. Diaturi munggah pepanggungan. Ana Mas Gareng karo Pak ya karo Mas Dudung barang. Ana Mas Nupa putrane Mas Gogon. Yo. Wah, pokoke akeh banget ana Mas Monggo Bagong. para bintang tamu kepareng minggah. Mas aja dipleroi. Pleroi. Mas aja dipoyoi. Karepku jaluk diesemi. Monggo Mas Dudung, kudu Mas Nova. cara. Aturan minggah wonten panggungan Mas Bagong. Bapak iku budaya pancene bener kandha
kibaten ketimuran mangko keri ing jaman bayo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu. Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng, Mas Petro uga Mas Bagong. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Dik Cangik lan Bu Limbo. Nggih, wajan hebat Garenge cilik, Petruke rada dhuwur, Bagonge gedhe wajan hebat. Nggih. Pancene iki ukurane ngaten. Nggih niki Janur Gunung Kadingaren niki saged sowan wonten ing dusun Gadingan. Serut. Nggih Gadingan wonten mawon. Niki wonten dalemipun sinten? Daleme Pak De Sutris, Pak De Gareng. Kagungan kersa menapa? Maharya ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nggih. Ngunduh mantu. Ning sesuk nggih. Nggih, nggih. Iki cacarane midodarinan ngono kae Kang. Dadi iki midodareni. Muga-muga adikku lanang nek wis oleh bojo wis mari. Mari sing apa kok? Lan di lorok gatel. Oh, tak kira sak ngertiku kuwi Amin iki sak kali cilik ora tau beling. Nggih. Ya gur kuliah kuwi kerasan banget. Nggih. Entek 16 tahun ora kleru ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora asing meneh nek Gareng iki saka Jatipura. Raden Mas Paryun Cakrawangsa Kantha Komalaksita. Kantha Laksita. Sing kanca kimu dicetake. Kantha Laksita. Oh, untung sone ora ngeko ya ngeko ora munine beda. Niki sesarengan kalih Adi lanang Petro, Adi lanang Bagong. Lah kok kaya klewa-klewa setungune nggihmu nek kono. Aku ya melu ta. Oh, Ya ngenteni giliran kaya. Ngono kuwi urut sing tuwa sik. Nggih, disengkuyung karo krawitan Cahya Sumunar. campur laras. kok campur laras piye kok? Niki saking isi Surakarta Hadiningrat Warang Hanggana wonten cacah gangsal. Limo. Dikenalke sik wong arep nambut gawe iki nek ora kenal ora mat. Ya tak kenal maka tak sayang ngono. Ya. Coba kenana, Gong. Wiwit saking pinggir piyambak menika niki kena lho. Enggak Bu kenalan karo Om sapa? Om Gareng. Om Gareng. Paryun anu duda tuwa. Duda ya karepe le sing ngantri pirang-pirang. Aku dhewe ya ngerti jare duda ada enek wong goncengke wedokan aku ya ngono. Kae iki Dedek kae iki. Nyuwun pangapunten derek kenal Bu. Nggih, Dik Paryun. Lah kan giginya belum tumbuh. Nggih. Sik to. Wong piyaine wis sepuh kaya ngene kok dik. Sepuh piye to Mas? Sepuh ki nek kene munggah kene medhuk ya panggah mobat mobit. Ngono. Arep tuwek ngene kaya sapu gerang. Iya iya. Nyokrok iki masreng. Nggih. Nggih. Paring asma sinten, Dedek? Kula Sulistyarini Lek Paryun. Pidalem. Asli saking Manyaran Wonogiri. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Matur suwun. Kayak niki. Ketoke bocah tek merit. Lah kok merit. Nggih, wilujeng dalu. Mbah ngono ta, keprok Mbah. jan yo. Ela eyang to? Nggih. Ya yang kakung, ngono Nggih. penere ya yang kakung. Paring asma sinten? Nggih, kula Hasna. Pidalem. Saking Purwokerto Banyumas. Saka Oh, Purwokerto nah. Banyumas. Dadi bengi engko takon nglenjer iki kok. Lah kok kon leseri terus. Banyumas iki terkenal lenjeran Banyumas. Oh, ngono. Nggih, matur Mbah nuwun. Nggih. Nah iki Nggih. sing memblek iki. Nah iki kena Jawa Timuran iki. Piyayi kalih bunder kaya kene. Paring asma sinten, Dik? Nggih, nderek tetangan nami kula Bunga Nur Anissa. Pidalem. Pidalem Kendal Ngawi kula. Yo, kendal tanggane Alek. Nggih. Nah sing Apal. sapiringe. Apal. Apal. Nggih. Lho sing etane Iki sajake rada galak Kang Gareng. galak pentung. Sawangane Pripun? galak. Paring asma sinten? Prabu Desita. Pidalem.
Blitar Jawa Timur. Blitar. Oh, Blitar. Tanggane Gus Idam. Ya. Lah sing iki. Lah iki sing menik-menik iki ketok enak dhewe iki. Iki Nggih, nami kula Tika, nggih. Sinten, Mbak? Kula Tika. alah kaya sing Tika. cedak-nyedak kaya ngono. Tika. Lah nggih to Pak Di. Tika Namanya dalam pundi? Tika. Saking Jogja, jujuk saja. Saking Jogja. Nggih, jujuk Iki saja. kaya sepepet karo kaya sing DKI iki meh padha. Nah iki kaya Oleh Bagong tak ulu salam le. Anu muga-muga karo penonton-penonton gadingan serut muter nggih Pak iki. Iki ya uluk salam ya ngaturke panuwun Ya. Lah iya Kang kok. Gareng. Nggih. Ning iki gandeng taune 2020 ya rada nganggo seni sithik nganggo musik. Oh, ngono Oh, ya. iya no. Iya ya. Musiknya ya wis piye ta? Ayo musike larase apa ya? 6 6 campur 4. Nah, rawa, cucak rawa 6. Wah, Ayo sepira? 6 monggo. Pelok pasar dulu. Nenene semono. Nah, semono ki lho, Ya. pas. Iya. wis pas. Jaipong Mas, nganggo jaipong. Dindingan tok tiba jaipong kok. Ora apa-apa. Iki modele kok model modern kok. Ya. Jaipong itu nekke Mas. Tole Agus jaipong sik le. Engko sarone tak anu nek tak dole. Ora jaipong ya ciblon ya kenek, sing penting gumiyak ngono lho. Ya. Ya bapake sik alon-alon. Ya senenge nyengkuyung ya rasa kesusu. Iki nyambut gawe sak penake kok. Lah iya Kang sak Gareng. penake. Aku kok ngomah ya wis kok ngomah kok ya wis ndunggo kanca akeh dadi Ya. engko mulih kendel lah. Matur nuwun Bapak Sutris sekalian. Ayo kok malah joget. Sampun keparengan nimbali wayangan kanggo ngregengake sasana pahargyan. Mugi pikantuk berkahing pangeran. Hup. Alah. Gur ngono kabeh dikon. Ya gur mak lengi ngono kuwi. Ya sing alon-alon. Oh, iya. Awake dhewe rasa kesusu. Iya. Mas Amin iki statusé SSN ya sarjana pendidikan berarti pegawai. Oh. Paling penate dadi pegawe. Gaweane ringan antara akeh duwite. Ana loro kabeh pinter sekolahe. Bisa nyenengke wong tuwa kelorone. Saiki sing nerusne kowe. Truk. Urut saka sing tuwek Oh iya sing tuwek sik. Iki Mas Amin lak wong duwe. Iya, iya. Saiki Kang Gareng wong duwe apa wong ora duwe? Aku wong ora wong. Ya iya dibuktekne ning penonton. Aku nek bahasane nganggo gong iki ora iso ki. Ora yo Ora iso. lah ora iso. Iso kok ki nganggo aduh nganggo terbange lho Le. Oh kaderoan. Heeh. Iya. Kowe sik Le, Truk. Mbak Umi sing ayu rupane. Ya. Cacar ayu cakep sembayange. Ora lali ndongoro bojone. Muga-muga lulus ing akhirate. Nah, ngono wae sithik ya kena ndongake Mas Manten. Kowe nek ndongakne karo gamelan ora kekrek cangkemmu lho. Sing penting tiba 6 do 6 ngono wae. Saiki kan Saiki genten sing tuwa. saiki sing tuwa le. Ya, Ayo. kekrek. Aku iki karek sing wong tuwa. Wong tuwa arep ngarah apa? Wong tuwa sing penting ora lunga. Besok gede gek golek rondo. Hakimu golek karepe dhewe peh dudar golek rondo ngono. Lah iya. Ya duda ya karepe. Duduk wis Soale tuwek ngono ya. kaya aku ki wis nrimo ing Pandung. Ya. Bojo loro kabeh ninggalke aku. Oh. Putu ya wis 10, buyut ya wis Jarene duwe. sehidup semati Dik karo Mbok Deni. Nah, Nek jare hidup semati to bojone mati melu ngono. Lah iya ngono apa meneh loro wis ira enek kabeh. Layange keterangan ketelisut tapi. Oh.
Ora Jare- sak melu. Jarene sampeane nek sayang karo bojone iki tenanan. Sayang. Lah iya, nek bojo lara jare ya awakmu ya Melu ngrasake lara. Lara. Nek bojomu seneng, Aku melu seneng. melu seneng. Bojomu mati kok ora melu mati. Karepe. Lah, piye ya kudune ya melu to wong Aku isih seneng ngawang hawane Padang. ijik seneng. Isih seneng. Ora kesusu. Ijik seneng sing kaya ngene-ngene iki. Alah. Wong kok ya Mula kok awet men ya kaya ngene iki Kang Gareng iki. Walah, aku arep ura-ura. Ura-ura ya ya. ura-ura. Gareng yuswane pun 74. Jadi Niki Aja dur kakele, agek 72. Ning gandeng kopen ya ijik garenge ijik cekli lho. Ya. nek niki ngoten pun nyedaki. Ora nyedaki. kula dongakne Pak De Gareng niku panjang umur to. Amin. Wegah. Umur kok dawa malah ewuh, sak cukupe wae. Lah ngono kok ya. Mau didongake kok ya. Ora satu dongake ndakne awake dhewe bos. Berarti didongakne dawa ora gelem. Ora gelem. Jaluke sing piye? Sak cukupe. Sak cukupe. Ya coba ura-ura Kang Gareng. Dinten Mas. Ya. Slendro, Slendro. mumpung suaraku apik. Ya. Duh, Nganggo gandrung apa ora? Ora, mambengi sambate ra karuan bareng iki mumpung suarane apik. Ya. ora guyu-guyu. Pangan ora guyu-guyu. Ayo ndangkake. Anu, ngalap berkah ya bocange. Nggih. Ngalap berkah karo Ki Haji Syukron Suwondo. Nggih. Langgam sesedeman tak tujokake Mbah Sutris sing di omah. Oh, Mbah Sutris. Nggih. Layak man bojo loro ninggal kabeh wong gendenge senengane si sedeman kok piye? Wiwitane handere sehang peke Yo, suarane kek. priya bagus kang olah budaya Jos suarane luar biasa. ora usah dilem sowan menyang kutha gedhe Kaya dekok Trenggalekan. Iya. bandara terus kayung yon Bang, jebul duwe telak to. Iya. Pak De Gareng. Tak kira Salam. telake. Nah, menika adine Petruk Piyayi pundi, adine Bagong saking pundi? kok tak kenalke tak bawa sik kok malah ilang ngene aku ki ora patek iso Kene le ngapalke ki rong dina rong bengi kok malah diganggu. selendang kuning ingkang saking ukir Uga mengke uga dirawuhi bintang tamu saking ibu kota Jakarta Pak De Gareng. nggih Mbah Dudung karo sapa? Pak Nova nggih Nah, putranipun nggih. Suwargi ke Bagong. Bagong. swara kurang pramana ning wasesa ngongrom Ketok-ketoken kewala. Ora kuwi reng. goblok dhewe angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis kibarke Mas leh wis iso ngendang lho le kibarke terus no sedo Kurang ngono Kowe ngadeg. ancang-ancang suwi. Kowe ngadeg ya. Aku nek lembune iki seneng rasa nganggo lemek.
Wah kaya mbok De ya, De. Awas nduk, kowe bareng lemu dhewe wah. Ya Allah. Kaya ngene tok ra kerasan nang tangane halus. Pengen to, De? Nek pengen rene ya. Gak empuk. Empuk Lah wong sakabehane. tangan ya empuk. Ya nek aluwe becik patenono. Timbang perpisahan. Oi. Ayo. Elok. Nggih. Lemune empuk cah. Nggih. Weh, kesempatan mijeti. Lah nggih. Kaya ngene kok rawet urip mau dele menceng. Mbah Kong tesih kuat to Mbah Kong? Tesih kiat. Ya ngarek udune piro nek udune akeh kuat. Nanoe. Urip ana kutha gedhe kau tukake omah sak isine sadyan toe apa wae Ayo, tandut, Dek. Tandut. sesi Oh ya kene. pasti kasih luwih becik patenono timbang perpisahan rekan Slesya tak rewangi samodana marang keluarga garwalan putra liwat kincang alismu kegedahan ladang rasaning atiku yen wis lingsir yuswaku aku isih mampu lakeni selamu jiwa ragaku kak murung kehormatan maprung rukun arep pinjul
Pokoke wayangan ki anggere panggo Petruk Bagong Gareng wong dalang gerudat udut ngono ae. Nah, tenan kok. Angger komplit Gareng Petruk Bagong melu dalange Udut. oh udut. Ada menggeh-menggeh di. Lah nyawa nek ora menggeh-menggeh. Wong nyawa kok padane gambar apa piye? Nyawa iki lho nyawa lara. Nyawane lara, Mbak. Nyawa ya nyawa sing tek ning dudu mriku. kuwi ora sing kono. Lah ngendi? Nyawa iki manggone kene iki. Lah engko nek wis waras ya medhun rene. Oh ya mudhun kok, Nduk. Lah nggih. Dadi nyawane ku ya mudhun ora bakal Medhun. munggah. Sing Ya, penting ya. iki kene durut Ya kon. ya ya sing waras ngalah. Masuk ya. Urip ono kowe tak tukake lemah sak isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan matur Ya tenan. Semangat Kang Gareng bengi. Matur nuwun. Atur. Gok, kowe tak kei dipaulilah. Pokoknya aku kene jejer Kang Gareng, Kang Petruk ki Bagong keri dhewe. Wah, ngono. Lho iya no. Saiki- Sing tuwa sik urut, Sing tuwa, Gareng iki aku njaluk sing galak dhewe. sing galak. Sing saka Jawa Timur. Ya. Saya mau tamasya Cek, cek. keliling kota. Kereta kabel Nuwun sewu kula pinaren asma sinten? Desita Mbak Desita Nggih. Wijaya saking Blitar. Eh. Tatak. Najan. Nek ora tatak ganen. galak-galak anggere untune maju siji ngene iki luluh. Nek ora tatak ngandone kira ragatmu kurang tak urusane. Ya Nduk, Mumpung iki aku agek diaturke lelagon soal iki gotong sithik dagelane bintang tamu durung jedul. Sithik ya skarpe sithik dum sithik akeh dum sithik ngene ra wis. Oh, ngono. Lali janjine ya. Lali janjine iki lagu apa, Mbak? Lali janjine iki Lagune sing malam Minggu. sing ngripta lagu kuwi sapa, Mbak? Pripun? Sing ngripta lagu Lali janjine iki sapa? Jenengan apa kula? Kula. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Oh nggih. Dadi nek Mau ya almarhum ning tangane iku ora mak-mak. ora marem nek ra demok ya, Nduk. Nggih. Lah karo wong bagus ya. Lah iki mu sing ngedeke aku apa kowe to, Kang? Ya Sing ngedeke aku ya mak-mak barangku ya mak-mak ya. Ya ngger lali janjine. iya Le. Duplak tungkak jendang tak. Iya Le. Le. Ya, Ayo, Le. Duplak tungkak ngono nggih. Ya. Aku yo ye ya yo ye ya yo ha yo yo ya yo ye yo masuk deh lo ya ya Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanmu nganti lingsir
Iki rekae sendang diapit pancuran. Pancurane jempuh kabeh. Lah sendange lumute akeh banget kaya ngene kepiye? Lumute akeh disampar sikil ngono. Dadi lumute sampar sikil. Dadi ben bening banyune. Ya masuki. Masuk, Dik. Ya. Janjane kowe gelagatmu saja nyupriani hatiku sujana gandeng karo wanita Masuk, Duk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanmu ngambil lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Abang-abangan Solo. tak esek ora balesi yen tak telpon saja nyupriani mangkel aku nongker yen kepatok pipimu mesti tak ciwang Ayo. Saja kok semangat. Apa? Jenengan kok semangat. Lah ora semangat ki darek ra urip kok. Lah wong ditunggoni mantene sing digawe sik Jenenge wong urip ki anggere kemeremjah ya mamah. Nggih. Mulane aku kemeremjah ku kayak kowe sing mamah ya. Wow, ngono. Cocok ora ta, Duk? Nggih, cocok. Apa Cocok. kira-kira Dadi ya ngopeni kowe sik ya kepeksa ngelongi tan omah kae rong kedhok iki bakale. Dinggo anu kowe nggo anu bocah kowe. Ya. Masukin, Dik. Ya masukin. Dimasukin, ya. Lebokno ngono lho, Mas, lebokno. Ya. Bocah rek bingung to rasaku. Lebokno. Janjane Yo! kowe neng ngendi gelagatmu saja nyupriani hatiku suci gandeng karo wanita liya Yeyo ya yo. Yeyo ya yo yo ya yo. Yo yo yeyo. Yo ye. Pak De Gareng, Mas Bagong uga Mas Pedro. Berhubung ini malam hari ini beliau yang terhormat Mbah Dudung juga kepareng rawuh ini. Alangkah baiknya kita hadirkan di tengah-tengah masyarakat sini biar lebih meriah lagi. Ya, saiki ditambahke artis ibu kota. Karo Pak Mas Dudung, hayo karo Mas Karo- Nova Gogon. Mong, nggak usah malu-malu. Betul, melamar pekerjaan, nggak salah. Oh,
Manis sekali suaranya. Bicaranya empun ya. Namanya siapa? Saya? Bah, apalah artinya sebuah nama. Kalau perlu juga, Indro Marco Polo. Asal Bandar Baru, Sumatera Utara. Kamu kan mau tak angkat jadi prosedur di sini. Produser. Yaudah, benerin lagi nih. Ini gimana? Ya ada begitu segala gimana? Ya Pak, ini kan buat latihan tinju. Saya kira ini sasana tinju. Ini bagian dari teater. Ini teater. Nggak bisa. Teman-teman media udah tak kumpulin di sini. Buat ini. Kita itu nama kita mau Diangkat. dimasukin di berita utama. Mau diinpus. Diliput, Pak. Sama aja kayak bapaknya. Silakan duduk Mas Bapak, silakan duduk. Ya ampun. Ini contoh anak durhaka. Junior. J, Pak Dalan. Salamnya gimana? Salamnya almarhum Bapak gimana? Oh gini. Selamat malam Mbah Dudung. Selamat malam. Sehat? Malam. Oh iya selamat malam. Sehat? Tahes. Pipisnya masih lancar? Masih. Oh, Ini kok masih, sampai ke ya. situ nanyanya ya. Kang Gareng, waduh saya Ye, tadi Kang Gareng ya. pola energik. Isih etes. Iya. Mas Dalang. Ya. Pak Dalang nggih. Salam kenal nggih. Ini Pak Dalang juga Erwanto kali Pak anu, Dalang. Mbak Sinden Gatot. ini juga kenalan ya, salam kenal ya. Salam itu kenal ugi, itu yang Pak pojok Dudung. tadi saya dengar Kang Gareng siapa namanya? Oh, TK. Tika. Itu nanti SMA wis tuwa, TK-ne sakmene. Alah, Tika. Hah? Tika. Oh, Tika. Iya. Iya, ini Itu- kok pada kumpul ya di sini. Ngumpul. Udah pada ngumpul. Ngumpul. Iya. Alhamdulillah Nggih. awake dhewe iki iso diundang rene. Iya. Nah, alhamdulillah tumplek-blek ngumpul kabeh. Iya. Warga desa pundi niki? Pundi niki? Serut. Gadingan Oh, Gadingan Serut. Gadingan. Nggih. Lah iya Anu, mohon maaf. awan iku tamune ya akeh. Akeh wong. Lho iya ya wong. Oh alah. Nah iya. Enggak aku goleki awakmu nang omah bolak-balik gak ketemu ku nang ndi awakmu. Loh, ora ngerti to. Heeh nang ndi? Aku saiki ning luar negeri. Lho nang luar negeri ngopo? Hah? Nang luar negeri ngopo? Golek babu. Kene. Nggih. Di Bagong mau ndi Bagong? Bagong di Bagong. Gong. Iya. Ayo kene Gong. Nah, iki awak dhewe iki yo rene iki yo mbuh les-lesan tok iki. Nggih Pak Dalang. Lho, lho sadurunge iki yo ngundungake sing pengantene Mas Amin kalian Mbak sinten wau? Mbak Samin Mbak Umi. Oh Mbak Umi, nggih. Mugi diparingi keluarganya sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Pikir aku lagi susah. Lah kok susah? Mbah iki mikirke anakku sing loro kangel ram kandhalane. Lho sapa? Neng apa? Anakku kan loro. Sing siji jenenge Herman, sing siji Ismi. Lah sing angel tatanane Ismi kuwi lho. Lah neng apa? Lah aku nganti jublekne sirah kok. Lah ya neng apa? Wong tuwa pikirane wis akeh, ditambahi pikiran. Aku mung menging aja nganggo jilbab. Lho. Aja nganggo kerudung, ngeyel sing nganggo kerudung terus kok. Si Ismi kuwi. Ismi. Justru kan apik. Lah iya yang wong tuwa lak ya kudune ndukung. Nah, Kok kon dukung piye? Lah Jane iya. wis tak tuturi bola-bali. Mi, kowe aja nganggo kerudung. Ora patut ngeyel. Ngalor ngidul nganggone kerudung wis tanpa anu wis ngisin-ngisini wong. Lah ya wong tuwa kudune ndukung anake nganggo kerudung Nah, iku lah ya Kon dukung piye? didikan untuk anak yang bagus. Anakku ki Ismianto lho. Alah, jebule lah. Kok kon dukung piye? Anakku kan loro. Siji jenenge Herman, sing loro Ismi. Lah ngono Ismianto ning diceluk Ismi. Oh, alah ngono kuwi. Mula tak larang nganggo kudung ning judeg angel kandhanane. Aku biyen cilikane ngerti nek anake Bagong iki. Lah kuwi Bagong kandhani ya. iki nek ngelola keluarga, wah hebat. Anake lho zaman-zaman CSD iku. JST. Wah, iku jagoan iku. Iki lho. Jagoan. Iki. Iya. Oh, alah. Pelajaran Bagong ning kok, sekolah niku
IPA, IPS kabeh dilalap entuk biji 10. Ngerti Biji 10. Kancane 100. Alah, kuwi jenenge Kowe iki jane ngewangi aku apa njlomrongne aku. kuwi jenenge Biji tiwasaku seneng kok liyane 100. nilai 10 kok bangga. Kancane 100 kok. Lah iya. Lah Bangkong iki. Heeh. Bojone iku terkenal ngirit. Lho, Mirip. kandakno. Omongno ben ngerti Ditinggal bojone Bangkong. wong ning dindi ngono ya seminggu diblonjo 100 iku cukup. Lho, wis enek iwake, ana telore, ana beras. Wo kowe kudune matur nuwun kowe di bojo kaya ngono. Lho, bojoku ngirit. Iya. Ning saiki ora iso kaya. Lah ora iso sebabe. Saploke mall-mall anek CCTV ki lho ora iso ngirit saiki. Alah nyolong. Ngutir. Wong 100.000 seminggu kok irit kondi. Kekrek. Ngono direwangi delik-delikan kok iso. Oh alah. Iki lho napa iki lho. Aku krungu jare awakmu bar gegeran ambek mara tuwa nang apa? Aku. Lho, aku geger mbek mara tuwa. Mara tuwaku ki ngonek-ngonek aku. Kowe ndek mantu momongan mangan turu ngono ta kuwi. Lah, mantuku akeh. Lah, mantuku akeh. Ya kan? Lah aku yo jawab to mbek mara tuwaku. Mantuku akeh tapi kowe sing paling dugal ngono to. Ora. Lah aku yo ngomong to, Pak. Aku ki lho mantuku akeh yo nan, Pak. Lah piye to? Mertuaku akeh yo nan. Piye apa? Ngene. Kang Dudung karo Mas Novan. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe nyengkuyung. Awake dhewe apa sak ndas-ndase. Iya, sak ndase. Awake dhewe. Dawa iki panjenenganipun Mas Dalang iki wis wayahe. Aku mau mergone ora gelem ndang munggah iki karena apa? Aku minder ndelok polahe Kang Gareng, Kang Petruk wis iso joget kabeh aku ora iso apa-apa. Aja ngisi-ngisine to. Lah ya wong joget ae lho. Alah aku lho padha ora iso yo. Nek perkara joget kuwi iki lho pakare ning kene. Kene lho, Kang. Pakare ning kene perkara joget. Joget nyanyi pakare ning kene. Ning awake dhewe bengi iki sing utama Yengkuyung Adi Lanang Amin. Alhamdulillah saiki wis nikah wis dadi keluarga. Sing mimpin wong wadon. Betul. Jipuk anake wae berarti wani tanggung jawab. Didongakne dadi keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Dan mugi entuk cepet momongan. Ngono lho. Lah nek iso ngono kuwi Mas Amin, nek iso ngono kuwi sebulan pisan ngadake ngene. Sebulan pisan. Heeh, dadi bojomu ya nambah ngono lho, Mas. Lah, ajar-ajaramu kok ora ngono. Ngawur nek ngomong heran. Nah, mbok aku sing mbok golekno. Lho lapo amin. Pokoke jenengan ki lho. Pak Dudung ki lho. Heeh. Ora ngerti bojone. Ora 7. Ya apa sih? Bojomu ki 7. Wis aja percaya iku bojo apa ternak? Lho, sing bener ki 7 tenan apa ora? Iya, pitulungan ki mau lho. Alah. Ya. Ora. Gong ngene, Gong. Piye? Enggak, iki arep ngopo maneh? Awake dhewe joget mau Kang Gareng, Kang Petruk, awakmu juga wis joget. Nyanyi. Aku nek nyanyi terus terang ae gak iso. Awakmu sing iso. Ning ya kudu ning kene karo presiden. Oh iya. Sing takon milih sampean. Oh ngono ya. Iya no. Sing dereng pundi niki? Ya, wis sing golek sing bempere rada gedhe ngono. Iki nek ibarat manuk ngono iki kutilan darat. Ya ta. Kutilan darat artine piye? Kurus tinggi langsing dada rata. Ya. Nek sing iki kutilan dapur iki. Apa artine? Kurus tinggi langsing dada siap bertempur. Ya ta. Sisine. Iki ibarat motor ngono iki. Apa? Isuzu pinter. Maksudnya Isuzu pinter? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Sijine. Iki lha iki umbuh iki. Manuk beluk aku rak wani bojone dalang. Enggak apa-apa, Mas. Enggak apa-apa. Ayo, napa nek manuk apa ndang? Ayo. Manuk blekok. Kok iso manuk blekok?
Gak wani aku. Udah kualat, udah tak dijak. Nek Mas Gogon Junior rumahnya mana? Kula Boyolali aslinipun Boyolali. Domisili. Domisili teng Jakarta. Oh, Jakarta. Nggih. Kali Jalan Gatot Subroto. Lho, Gatot Subroto pun di Jakarta? Nggih. Di Cerak. Cerak. Nggih, nek gampil nek goleki omahe kula gampil alamatipun. Nggih. Teng Tangerang. Tangerang. Nggih. Lah pokoknya mau ono pertigaan ono omah tingkat ki. Lah kuwi omahmu. Dudu omahe Kapolda. Kuwi maling. Aku ngontrak ning burine. Iya. Burine kretek ki. Alah, ora itu sampinge lah, sampinge. Sampinge kretek lho. Sampinge kretek ya kebon. Hah? Apa kuwi nang kebon? Yo. Kayak pitik. Mbak Dudung, ya, domisili mana Mbak Dudung? Domisili mana? Domisili saya Ngawi, Mas. Oh, Ngawi. Ngawin. Ngawin. Ngawi. Oh, Ngawi. Ngawine teng pundi? Ngawine Sidowayah. Sido. Sewayah-wayah. Oh, sewayah-wayah Sido berarti. Sewayah nampa tamu saya. Nggih, nggih Pak Dalang. Sehat nggih Pak Dudung? Alhamdulillah. Nuwun sewu, rambute napa disemir putih? Niki mboten semuran. Oh, mboten semiran. Semiran semuran. Iya. Anu asli niki. Umur berapa? Usia 29. Oh. 29 dikali telu. Umurmu pira? 29. Lha kok wujud kaya ngono kok 29 iki 29 kok ngendi? Lah pira penake? Ya paling ora ya swidak ngono lho. Apa 50 punjul lah pokoknya antarane kuwi kok 29 piye to? Aku iki ana wong ta to iki. Nyapa? Ngomong-ngomong. Aku iki kepala 7 wis. Oh, lah ya kuwi lho. Nek kuwi pas. Untung ora ana wong aja ngomong-ngomong lho. Ya ora tak ngomong. Ya Mas Dudung. Nggih. Monggo. Pilih penyanyi sing di. Sapa iki? Ya wis yang belum. Alah koyo tawa apa wae yang belum. Monggo. Rumangsane bis. Mbak TK. Gringgingen kabeh sikile ketoke. Kaya pasmen pilihane. Ini monggo. Iki senengane Pak Dudung sing ngene-ngene iki. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Kang Mas. Nggih. Kang Mas apa sih? Kang Ana Mas. telu lho. Lah sinten niki? Nek iki Mas Novan. Niki Mas Novan. Mas Nova nggih. Anake almarhum Pak Gogon. Nggih, Nek iki Mas Dudung. Mas Dudung. Sri Mulat. Sri Mulat. Sugeng tepang nggih. Nek iki Mas Bagong. Bangkong. Bangkong. Iya. Kok Bangkong? Nek Bagong ki apik wong wujude ngene ya. Oh, ngoten. Sadar diri berarti nggih. Ya iya, sejenis ngono kuwi lho. Nyanyi ya, Dek? Nggih. Nyanyi. Lagunya apa? Nyuwun. Monggo. Gendenge. Loh, saya enggak ngerti. Aku. Iya. Nek aku tetep melarase bawa. Oh iya. Pelok 6 ron ditokne. Iki mau ana sing bisiki gareng ngendang. Oh, garenge sing ngendang. Ya. Ya. Ayo Kang Gareng. Ya. Ayo gareng ngendang. Kang Gareng. Adem gawean. Yo. Larase nenem. Wis iki pokoknya tumplek blek iki awake dhewe balik iki engko Gareng piye niku, ngono lho. Gareng apike niku nek Gambang. Nek ngendang mboten pati apik nek Gambang apik. Wis bar iki tak goleke kotake. Kotake ning ndi ya? Kotake ning ndi kotake? Kotake ning kono ning jaba. Awake dhewe kan urung jelas to iki. Iya. Kotake jikok didom ning kene piye? Ya apik kuwi. Iki ya dunungane mbok piye ra roh. Iya. Lho kusik tok iki malah ambung-ambungan iki wong loro iki. Monggo ngapa Mas Gogon Nggih, Junior napa? Adalang. Bawane napa Mas Bagong? Nak. Nggih, Iki Mas. diaturke laras pelok patet nenem. Nggih. Ya, nganggo bawa sithik ya. Jenengan sing engkang bowo. Bawa ki ning nggonku ki dol sate. Kae bawa tanggomu iki bawa laras. Oh, bawa laras. Lah. Lah, pendahuluan lagu bawa. Oh iya. Ya. Lah bawa apa ae? Hah? Bawa ember apa bawa? Ya Lah kuwi gowo. Ki gowo. Dawa ngayu. Jan suarane ngidap-ngidapi. Iki karo gandrung penyanyi. Oh iya. Pepujane ngati
penyanyi ini gembreges kok awak. Lah nang apa? Kaki pengen mulai hai. Lah napa kok mantuk? Alah, meriang aku nek Meriang. tidak. Ya wis nek tak ngadoh mawon Mas. Kaya ngene rasane wong kang nandang asmara enak dek Nggih Kang. operan Mas. yo Operan apa? genten-genten Genten-genten. Kula dereng saged bawa niku Kang Mas. bawa ora ngerti tak kenalke Lah ndi punging kampung ndi? iki Oh, lah nggih. Bawa. Kirose wau Mas sinten wau Mas Dudung. Lah nggih kok dadi bawa. Cah kok menik-menik ngene lho ya. apa to awakku dhewe dewa Jawa Toko welas sono mring Lah bawa kok karo micek. Jenenge iki meresapi. Wis tak omongi bola-bali aku nek nyawang penyanyi ngene iki gembreges. Pantesan. Mula karo merem-meremi ben ora nyawang kok. Ditanjake iki awake dhewe lagi streamer lho iki. Streaming. Iya streaming. Streaming piye to? Streaming. Lah mula kok sing gedhong wedang ki gur kelangan tutup gelas jebul mbok gawa nek kene iki. Iki ra tutup gelas. Lah apa kuwi? Oh, gawan awak. Oh, tak kira tutup gelas. Tutup gelas piye kok iso? Umpama nirana kuda. Yayi. Garwanipun Kakang Bagong Yayi. Nggih Kang Mas. Tresnanipun Kakang Bagong mung kanggo sliramu, ora ana wong wadon liya kejaba sliramu Yayi. Tenan apa ora ta Mas? Ketoprakan kok tenan apa ora ngono kuwi yo. Alah iku sing romantis sithik ngono lho. Wegah aku Mas. Inggih Kakang ngono lho. Inggih Kakang. Nah. Tanpa prau sasat darat dan jolodri nyidam sarias Macange nggih monggo didhawahke napa monggo kasumanggaken napa nggih kasumanggaken nak ya dawahke langgam apa dan Pak Degareng hebat. Rasa kesusu Mbak. Kendang apa kok elok? Kendaraane alon-alon. Di Waton kelakon. Iki sing ngendang weton isi no. Duh. Isi Jumapolo. Isi Jumapolo. Monggo. Nane nana. Ayo. Nek kali larase gamelan. Nana nana. Sinak selintang lugu. Nane. Janji prasetani
Amidoro sajagat raya ngelingono bukit lan samudra ora ilang memanisi dadi ati selawase hae wah jan tangan iki nek biyen gaweane tinggi aku ini gak iki lho Mas jantungku kuat mbuh copot ya Aku lagi gagas Kang Gareng iki ternyata multi telon. Multalenta. Apa iso lho? Multi talenta. Oh iya. Tangane biyen kan niku kerep anu. Kerep iki nganam kepang dadi keplakane kendang niku apik. Wah, elok. Mula bojone loro ilang kabeh. Lah nek ngeplak bantere kaya ngono. Ayo nak bacot. Monggo. Amidoro sajagat raya ngelingono bukit lan samudra ora ilang memantise aduh hati-hati ati selawase Alah. Jan hebat. Reng, Kang Gareng. Semangat ya Reng. Semangat. Walaupun bagaimanapun keadaannya kita sebagai pelaku seni harus tetap semangat. Dadi mobil omahku tingkat ku olehku joget. Iya. Bojo ra duwe ning sugih. Umur boleh tua tapi tenaga tetap muda. Iya. Masa deh? Urung trimo wonge urung trimo. Sik dirungokne sik. Kekrek tenan lho. Ya. Urung trimo. Pripun Kakung? Aku ki ngawang iki persis bojoku sing mati lho iki. Loh. Masa? Ya kaya ngene iki. Lan aku kok ora mulih. Ya iki wae sak kecetuke. Lho. Pripun jenenge? Aduh, Gusti. Mbah Mugareng ki anu nduk.
Open-openane mayar, Nduk. Mayar. Iwak-iwakan wis ora tedas. Ora tedas. Senengane mung anu, Nduk, jangan lombok kayak tahu kae. Lombok karo mbene susu, Nduk. Tambahi siji, cepake balsem. Balsem. Iya wis Nggih gampang. kerokan nggih. Atiku lara lho, Nduk. Jenengan kecil. Atiku lara tenan, Nduk. Oke nek to. Kene apa, Nduk? Kuwi ati nek ra ketok. Kaisa, ayo nak. Masukin, Dik, yo. Nalikane roe atiku lang-langan sira bagus nganti mati ora tetep lali lakae lintang Hebat. Pak De Gareng walaupun usianya sudah sepuh tapi tetap semangat. Tidak juga seperti Arto Mbah Dudung juga masih semangat bertotal dalam berkarya nggih Mbah Dudung, Pak De Mariun. Pak De Dudung ki asline Ngawi. Saya Ngawi ini Kang Gareng ini nek HP gitu mungkin HP-nya HP jadul. Jadul ya. Tapi sinyalnya COK. Sinyalnya elek niku. Ora masuk. Nek niki sinten putrane? Putrane almarhum Gogon. Napa Pakmu ki wedok nek ndi anake? Alah. Kok lanang. Lah ya bibite saka Pak De Gogon. Nggih. Lah ya tegese guru sponsor. Lah ya kaya Bagong Kang Gareng, Bagong ki power suarane kuat. Suara banter ke nek aku malah sing lirih-lirih wae. Iya lirih. Nah cepet ditampa nek banter ki wedi. Nah Pak De Gareng. Kula iki nek dipikir-pikir nggih. Nek Pak Gogon itu kan terah daripada pundi Mas? Kebu Kenongo ya Mas? Nggih kebenongo. Kebu Kenongo. Nek kowe kan kebu apa sapi kae? Terahmu kae? Aku asu kok. Oh, terah pengging iki kan terah kebu Kenongo. Iya, tadi. Kebu Kenongo. Nek kowe iki terahmu ki terah apa? Aku terah trombol. Terahan angin. Apa kowe? Trombol. Niki kan jane anu Mas. Nggih. Pak De Gareng karo Mas Bagong itu kan aslinya saudara kembar Mas. Oh nggih. Kok saged Mas Bagong lewat jalan depan, Nggih. Pak De Gareng lewat jalan belakang. Oh, jablek. Tadi metune campur tai ta aku. Ora nek kebangetan uripku. Oh, dledekan. Monggo Mas ditutupne Mas. Nggih. Dan ini saya cuma mau bilang aja Bagong ini suarane apik. Saiki nang TV-TV kan banyak itu akademik. Awakmu kok gak melok di autopsi? Alah, audisi. Audisi. Iso otopsi lho. Nika to. Rumangsane Nika Bagong. kaborasi. Audisi yo. Aku ki nek ngene iki yo jane isin lho. Iki wong pendidikan kabeh gelare SSN. Aku ya pendidikan. Loh, dalange Mas Amin. Aku yo SSN rumangsamu. Loh, aku SSN aku. Enggak nek awakmu SNI. Rumangsane helm. Aku SSN suka-suka anu nimbrung. Loh, lulusane lho aku D3. Kene kula Coba anu nek salam dari Pak Gogon kae ngene piye? Nggih. Kula mbiyen nggih isi, Mas. Jam pripun? Isi Jogja kula. Jenengan? Nggih. Jurusan lukis. Nggih, tapi mboten tutup mau petang wulan. Oh, nggih. Nggih, soalnya bar niku nganu. Pak kula kan nggih isi. Hah? Dodolan dawet aku. Ya. Loh, monggo dodolan dawet maju menengne Mbak Rini. Nggih. Iki bojone dalange. Ora apa-apa, monggo. Nggih. Mboten napa-napa. Besok Mataram le, tuling nderet ya le. Aku ngene-ngene iki yo D3 lho. D3. Ayo, guys. Sekarang bisa sesajining karya patut lakoni nurutan mring sesama mari-mari
gareng kok dadi kiri-kiri kok aku kaya Ya wis ora apa-apa Bune, wong eneke ya kaya ngono kuwi. Lah nek mbisi iki lho karo ndilat iki lho. Kowe kok reso tak dilat wong ya guru asin kowe. Sehat ya Dek gareng. Alhamdulillah. Nyun papunten menika Bapak kula ngadeg ten mriki. Nggih, Mbak, monggo. Min, lekno remi le. Ha iya. Kang Gareng. Jenengane apa ora anu? Iki lho, dalang lak petok ya ngono kuwi. Iya to. Kok senenge ngadepi debok presiden semene oke lho. Kok iso ngedep ning debok. Kalau nek dalang niku dari sini iso mengukur Mas. Lho kayak offset kae ngono. Oh ngono. Piye apa sing omset? Oh iya. Mbak sing kok kene nomor 3 ki offset kuwi lho. Piye apane sing omset? Offset kuwi apane sing offset nek ngomong offset omset. Sik tak luruske. Sing offset ki gendungane. Lho nek disangka kene iki rada kemunduran. Iki persepsine kok harus nyanyi-nyanyi. Iki kok ora tak anu kerah ning. Jenengan ki pun sepuh. Tuwek ya karpene malah gempi kok. Halah. Lah niku dadi niku. Jebule Jon isih dolanan ini untuk Kang Gareng. Iya. Iya wong papat. Ayo. Tak papat do liwatan ya kok tak undangne Pak Polisi kowe. Iya. Iya. Monggo Pak Gareng Burini nggih. Nek ngersak Mas Amin ngersake napa Mas Amin? Napa? Apa? Kulkas biodogi. Enggak krungu. Amin naik dulu. Mas Amin naik dulu. Enggak krungu, ayo naik sini tak kancani. Langgam napa ingkang gayang Mas Amin? Ngosake kulkas pintu berapa? Nah, sekarang ini lho. Dadi wis Kula nyun pamunten Mas Amin ki jane nembe kepanggih sepisan meniki. Dereng nate kepanggih. Ajeng guyon pripun-pripun kula mboten mantun kali Mas Amin. Jane piyayene ya bagus lho Mas. Nggih, tenan. Gelo Pak Guru wae gelo. Lah golek bojo dalang ki angel ya, Dik. Sak kecamatan paling gur siji ya, Dik. Golek bojo gareng ya angel ya, Dik. Aja dipisah, Dik. Aja dipisah gentokno wae. Monggo. Mas Amin garwane ingkang pundi, Mas? Bu Guru. Oh, Bu Guru, selamat nggih, Mbak. Enggak apa-apa. Mah? Aman. Mah, ndi Mah? Roki Mah. Bojoku jenenge Roki Mah. Nggih. Lagune iki alus. Iki mbiyen lucu banget mesti, Mas. Alus apa kasar? Kasar. Alus. Alus apa kasar? Kasar. Arek nyanyi apa? Alus. Duet nek kalih kula nyanyi napa? Katresnan sejati mboten saged. Lah bola. Hah? Bola. Apa? Lah bola. Bener tidak? Ngemut pelem. Loras Moro. Oh, Loras Moro, nggih. Aduh wong manis. Ayo. Loro asmara. Saiki wis ora lara, mung welingku karo Tule Amin, wong jujudohan ki welingku mung sitok aja pegatan. Wis ketok. Kaya to? Nah aku lak pegat mati le, somben ijek entuk neh ayu le. Kang Gareng. Aku mau mikir biyen rumah Sakura payu rabi lho. Payu. Lho anake kancane anake sedo loro kok. Kula papat. Payu. Lah amin dhewe gak pasaran geduren. Nggih kepareng matur saderenge lagon Loras Moro kula ngaturaken matur sembah nuwun rencana dari isi Surakarta, Pak Dalang, sedanten 100% niki dari isi Surakarta, Pak. Dados semengke benjang misalnya ajeng panjenengan betahne, oh kemarin tinggal kontak saya harga. Nggih. Ning ampun lewat Mas Amin. Wedhus kali. Pun. Lah iya, cekep to lho. Yogane nom-nom nggih to. Matur suwun sedan nggih. Matur suwun. Mengke tinggal salaman napa pripun? Langsung niki salaman tok napa? Iki gur matur nuwun lho Mas Amin lho, aja ngarep-arep lho. Nek aku ya pikiran kanca-kanca sing usung gamelan. Wong solare iki solare ketoke lek ngisingke ketoke 70 liter niki entek. Sik. Selitere pinten to? 1000 berarti 70 liter 7 juta. 7 juta. 7 juta nggih. Matur suwun Pak Dalang. Wis aku melu seneng kok Amin ya. Wis aja ngera duit sing penting lara asmara dilakoni gak awake dhewe kok. Soale aku salat tahajud tau.
Ayo tahajud. Iya. Pokoknya kok nek kirane par menjak rampung aku malam pertama sih ya. Turu dadi ben Ya Le. nimpek nih. Yo. Lores Moro Mas Agus. Ya. Asik kucingku telu Mas. Kabeh lemu-lemu. Ayo Dek, oke Dek. Sing siji abang, sing loro klawu. Meyong, meyong, tak apakani lontong. Lontonge mambu Mas, tak apakah so asem. Ya. Yo, lek bakok birange. Lah, kula Mboten nggih, Mbak. Oh enggak, ora masalah. Kula anane milih mamah niku kuwi. Oh. Ya Rokimah. Saiki sapa? Rokimah. Oh, Rokimah. Rokimah niku kuwi napa dari sekian banyak Wanita. wanita itu ya yang ini paling nrimo. Aku Kok sik to, kok dari sekian banyak wanita ki wis tau njajal kabeh. ya maksudnya Pacaran. Sekian banyak wanita pacaran. lho. Pacaran. Asli Kok pacaran. pertanyaan, Mbak, waduh, pacaran. geger gedean iki. Ora-ora. Maksudnya pacaran agar pacaran aku cedak penyanyi lagi ngono nesu lah ngono le maksudnya. Nah, aku ngene Lah lho. niki Ya. kula pilih aku awurku penyanyi ra apa-apa Mas. Ya wis saiki siji. Kowe anu min kaya bojoku ya. Lah lek ora cemburu. Nek bojoku nek enek penyanyi nek bubuk tak emor. Mas, ndang ditengi wae engko ndak bae selak sadar. Pun. Kowe nek sadar gelo lho. Ping 8 punan. Cek nggih. Masuk ki. Masuk ya, Mas. Aku nganteni.
nuwun Mbak Rini. Nuwun Ya. Amin nggih. Makasih wah. Sing domah nyanyi iso ngendang iso guru sak bojone anyar. Guru. Aku golekne tole Dik, lekan. jare jenengan arep golek bojo guru, Dik. Guru aku kek rondo anake telu ya emohno aku. Lah sing mbok boncengke nggih iki sapa? Kae iki. Ke rambute abang. Didik. Ya kae calon. Sikile nek meletek, Dik. Meletek wis dek iki wis tak lasne kok. Monggo satu kali lagi, Dik. Semua berdiri. Berdiri, Semua lagune berdiri. tinggal katresnan. Lagune pepeling. Apa? Pepeling. Walah. Semua berdiri, sindene semua berdiri. Ngadeg kabeh lho. Engko nek kesuwen wayange aja digoyang ndi-ndi. Wayange larang wayange karo kowe iki. Yo.